Wilahing awigna Mastuna tidak ana ratus dibya ana tengrat Pramabidya mantra-mantra wetan Anggedanu kilen kilen pinayungan asta gangga Wirandanu asta kawining tangan gangga banyu wira papan tanu setulis sepuh pundhita papan lan tulis saweneh ana kang mastani sepuh papan saweneh ana kang mastani sepuh tulis nanging kula mastani papan lan tulis menika tanpa beda awit dalang samangke kita badhe nggelarna suraosing weda. Weda sekawan yaiku weda Paramayuga, weda Pustaka Raja, weda Purwakanda, angka sekawan weda Mahabharata. Weda sekawan menika wau suraos ana saraka Dataswala padha jayanya Maga Bathanga. Ana caraka dunung siwetan Dataswala kidul. Padha jaya kilen ler Maga Bathanga. Purwaning crita awaton kandha Buddha Purwaka. Kandha marang caritane Buddha maring asal agamane Purwa marang kawitane. Mila kathah tiyang kang samya mastani perang budi tetela kinarya telasing tabet gambar rineka jalma slebat winastanan wayang. Wayang punika kawine ringgit tekse karta miring kang sara dianggit. Anggitane para pujangga linangkung dikungra kalebet Kanjeng Sunan Kalijaga. Gumelaring jagat sekti badhe ngambah jaman agung tigang perkawis. Endra luka guru luka jana luka ewa samantara min sayoga kang minangka dadi pepatokaning jaman yaiku jaman Tirta Yuga. Awit saderengipun ngambah jaman tigang perkawis yektosipun jagat menika masih ngawang nguwung. Liring ngawang nguwung sining jagat kang ana amung awaren caturana yaiku Surya Candra Kartika miwah Bawana. Durung ana mat menungsa ingkang tumitah ing Maracapada. Awit mula bukane jal menungsa kudu dumadi saka gempalaning pertiwi nanging kanggo nyambung mring sejarah ing agesang mila menungsa dumadi saka tempuking kapa. Komabang tempuk koma putih dadi lesan-lesan dumadi saka siji cahya putih. Sarining toya diwujudna dadi balung sungsung pamong kakang kawah getih putih. Loro cahya abang sarining agni winujudake kulit daging pamong sang iwang kawah getih abang. Telu cahya kuning sarining angin diwujudna dadi tata bayu pamong wahmuka. Papat cahya ireng sang ibu perut lemah diwujudna wul rambut. Lima cahya biru sepetik nur cahya wisa warayang kamalaka diwujudna dadi wolung rupa. Waduh khusus lawang pungkuran pesmara semayang bimbing ari ari. Enem cahya nur cahya banyu tirta purwitasari sareng rasa diwujudna dadi wolung rupa. Jantung ati limpah pusing dinding ginjal utak polo. Pitu ijo biru sembawungu nur cahya tejamaya pinapanake sak madering ati. Kini wujud-wujudna sak wulan rang rong wulan mambang telung wulan gemulung patang wulan umur 120 dina tepak wujud. Jabang mijoring kandungan wungkus lan 80 dadi aran Rineka Jalma. Kini wujud kang isih wiring kanggit para puja winangsis. 6 sasi nyem tedha ingkang keping nedara wiwit 7 sasi roh nedha muluk dadi aran dikebani. 8 sasi nyuwun aran, 9 sasi kinaran sang malwa putih kuncung tunjung dat lempung lahir getih putih jebret gawe dalan. Jabang pinjengel sayang gedabang jabang bayi wah muka awah muka ari muka sor babar dumadi ing swarga dalam padang ingkang tembene tuwuh pakarti rong perkara. Anane pakarti ala pakarti becik. Sinigek ingkang murwing kandha. Alenggih ingkang wonten negari Pundita punika kakaiku Adidasa Purwa. Eka wilangan swijati linuwih dasa 10 purwa kawitan. Najan kathah titahing dewa kasongan akasa srungging pratiwi kapit ing samudra. Pareng dene kathah kang samya anggona raras nanging boten kaya negara Indrawati. Ya negara ing Meralaya. Pantes minangka bubukaning carita jalaran. Ngupaya negari 100 dhateng jangkep kali senajan to 1000 mboten genep sedasa. Negara Dwarawati negara kang panjang apunjung pasuri keloh jinawi. Panjang tegese dawa, punjung luhur kawibawane. Pasir iku samudra wukir gunung senajan to negara ngene pak gunungan. Nengenake samudra ngayunaken bandaran ageng. Allah tulus kang sarwa tinandur, jinawi murah kang sarwa tinuku. Gemah kang rumaku dagang ariten dalutan ana pedhote. Labedatan ana sengsayaning margi. Aripah para kawuling padusunan padha tentrem atine mungkul anggonya mangolah ing tetanen. Iwen-iwen raja kaya kebo sapenthok bebek lan sak panunggalan yen sing do gelar ing pangonan. Yen sore do bali ing kandhang serang-serang lebet kalis ing Dursila Judi. Sinten to ingkang astapa saraning adil ing negari Dwarawati? Jalma mendhita peparap resi dewa kayangan hawisik nata durati ajeluk moho Prabu Sri Bathara Kresna ya Sang Prabu Wisnumurti ya Sang Prabu Kesawa Danardana. Mila sinebut ajejeluk Prabu Kresna awit daging kulit getih ludiranya cemeng yen sawonga sawong cemani kang kena kanggo srana ing tembe perang Bratayuda jaya binangun dadi ungguling para Pandhawa sakadang. Arimurti paniti sing Sang Hyang Wisnu pinuju Aripisa Agung Senarata Prabu Kresna miyosra lenggah wonten kursi gading dampar kencana pinalempit batik kang nawarta kanan kering kirbatan kanar badak kongas gantinata Drawati mambak-mambak lir samudra pasang para nayoka ing samya seba nalika samana Kasebo pisanipun putra kinasih saking kasatran Parang Garuda. Nama Raden Samba Wisnu Brata. Ya Raden Purwa Digranda. Satra bagus ngembang bawang brayah pangucape lantik prenggritane. Dasar wasis ngedi busana nggo busana kang sarwa dipeni. Lungguh tumungkul marikila yayah konjem ing pratiwi kalang wadana ing semodat anggonya angluhuraken Kang Sudarma Nata Dorati Prabu Sri Bathara Kresna. Sinten ta punika ingkang lenggah pungging pungkur piandel kraton Dorati bebeting negari Dwarawati kekasih Raden Setyaki ya Raden Bima Kuntim Singa Mulang Jaya Yuyudana seliro cebol kepalang ning digda sekti Mandraguna tinatah mendhat jina mender. Ugi kasebo pisanipun patih saking Widara Kandang kekasih Raden Udawa ya patih Kresnengkara. Pasewakan mambak-mambak lir samudra pasang ketinggal jejel rial apipit aben cukil dengkul tumpang raka ngatos bleber dumugi tepining pangoraan. Nalika samono nata drai kepareng ambabar kawijiling lesan. Jelek ing pratiwi timbul mringakasa. Iwang sukma mustikaning jagat raya. Kulup Samba yuganipun bapa ingkang dahat pun bapa tresnani kulup. Kawula nara sabda pangandika diwaji pepundhen kula. Winantu saking karahayon apa ingkang dadi pisanira kulup Samba. Inggih putra paduka mundi dawuh kalihuran timbalanipun. Nirbaya nirwikara mboten manggi pambeng setunggal punapa Kanjeng Dewaji pepundhen kula. Kepara ingkang putra paduka kula menika nyaosaken sungkem sembah pamrih kanjeng sandhaping pepada. Pun bapa tampi ora liya puja pangestripun bapa kebat tinampiya samba. Kawula inggih putra paduka kula tampi asta kelipinundhing pernada jinicang nremada ndadosaken jimat radaging yuwananipun putra paduka kula Kanjeng Dewaji. Muga-muga adosun awe cedhak ndak raketake apa baya kang dadi guguping casira nalika sira sun timbali mangayun. Kawula inggih Karonagung Prabu Paduka Kanjeng Dewaji ingkang rementak dumateng putra paduka kula. Nalika putra paduka nampi dawuh timbalanipun paduka Kanjeng Rama Dewaji kagiyating penggalih kados sinambring gelap lepat Dewaji. Umami ingkang putra paduka menika semerep dhateng gebyaring kilat yetos mboten semerep dhateng dumateng ing gelap. Kumebiring manah kados panjang putra dumawa dhateng sela kumalasa. Lho kok sliramu ndarbi pinemu kang mengkono? Oh niki. Awit ingkang putra paduka kula ngruwasi pejah gesang kula menika dipun asta paduka Kanjeng Dewaji. Mila ingkang kados mekaten menika badhe kajungjang sumangga ngasta, badhe katuwek sumangga njojo, badhe katiga sumangga njangga. Ingkang putra paduka menika mboten badhe grantos nalasa sagluguting kolang kaling pinarasasra. Iku rak jeneng kaduk wani kajeron anggonmu muwus. Arep digayong apa segala-galakaning sardula karo sardula kang mangsa nyang sutane dhewe. Samandi-mandine ngupasing destaka ora ana destaka kang gigit nyang pedhite dhewe. Apa maneh pun bapa sawijining narendra ingkang asih tresna marang kula dasih. Senajan to sira luput sundul bathuk lir upama kalamun sira nerak anggreng praja pun bapa gedhe palimarmane marang sira kula sapa matur gunging panuwun Kanjeng Dewaji pepundhen kula asepring manah kula menika kados siniraming Tirtamerta maju kepara ngayun samba pun bapa arsa paring wiji. Wah nggih ngestokaken dawuh lir satpating sun tumiling mango ladi puspita medem endah kang warni om midering paman ana anon skarwarsiki kumenyuti kias kumenyuti kias boyoto jatuh krama Anjay kang puspitarum